Jo, kok aku mah ngerti bapakmu pelayan to, Jo? Arep daftar jadi atlet lari kok, Mbak. Nah, no. Panasen. Lah kepanasan iki bareng apa? Luluran kok. Bar luluran kok kepanasan to, Jot? Lah bahane lulur spesial kok, Mbak. Lah lulurane nganggo apa to? Nganggo lombok, Mbak. Mosok. Nek ora percaya, cobanen, Mbak. Coba piye? Luluran nganggo lombok. Wah, ya gak no, nggak panas. Tuh, jane yo ngerti lho, ngono maido. Kok dadak luluran nganggo lombok iki ngopo to? Jarene resep Mas Momon. Resep apa? Wah, nek kakean tokon awake dhewe iso kelaparan iki, Cok. Lah ngapa? Aku rene mah maem lho, Mbak. Lah apa aku ibumu? Kok mbok kon ngekeki maem nih? Lho, sing njaluki sapa? Nah kowe no. Sing ngomong? Nah jolodot no. Lho, sing ngomong arep njaluki sapa, Mbak? Lah mau? Ora, wong aku mau ngomong nek pingin maem. Maeme pesen sampean, Mbak. Walah, lah arep pesen mie godhog apa mie goreng? Halus ya ampun. Kaya bar diamplas. Ngono kuwi sekali-sekali pesen loro. Siji wae nikmat tok, Mbak. Nek aku ngono kuwi ya ora wareg, cah. Oh, padha. Aku ya padha, ra wareg. Lah kok nekat? Ya kan diwareg engko nek ning omah. Lah gunane kowe mangan ning kene ngopo? Kenapa mayoni sampeyan? Lah mayoni kan ora kudu mie to. Tapi ngene wae mie kok. Timbangane mie, mbok mending jajanan. Wah, angel tenan iki. Lah piro, Dot? Jajan kok diatur karo dodot. Ngono lho. Nek ini kan jenenge membagongkan to. Kita iki ora membagongkan. Lah apa? Mengelibukkan. Mas Pandanten, Pak. Enak kae, mau 400. Jenengan pun siram dereng. Loh, ya wis no. Kok dadak takon kaya ngono barang iki ngopo? Boten napa-napa, Pak. Nek pun siram kok boten enten perubahane. Lho Dot, Arep takon kok, Mas. takon apa? Kowe ngerti Pak Bogang? Oh, tekon Pak Bugang mbok tekon aku. Ngono dadak takon Mas Pandra iki ngopo ngono lho. Kalau nek takon jenengan ora yakin kae jawabane jenengan kok, Pak. Membuktikan cinta di hati. Golek sapa lho? Boleh Pak Bogang. Lah apa Pak Bugang ilang? Teng omah mboten enten kok. Sampeyan ngertos. Nek ndek mau aku ngerti le. Sakniki Saiki ora ngerti no aku. kula takokke saiki lho, Pak. Ora ngerti aku, Jo. Nang ndi ya? Ora ngerti ya, Jo. Wis dijawab kat mau ora ngerti lho. Lho, ngerti nek sampeyan nang ngerti. Lah kok takok meneh? Iki wau bagian dari kata hati, Pak. Hal pertanyaan. Kayak lagi golek tombok, Dot. Tombol apa, Mas? Tombok panas. Ambot itu kok obat panas to, Ndra? Pak Bogang panas mboten mergo flu pi. Lah ngopo? Bar luluran terus awake panas. Lho kuwi mesti nganggo lulur sing kadaluwarsa kuwi. Wong lulure fresh lho pi. Bar metik saka wite. Lulure ge apa to, Ndra? Lombok. Kowe iki ora cengengesan lho, tenane. Kula lagi bingung golek Pak Bogang kok kono guyonan. Bu Siti. Bu. Ngapa, Jo? Kula madosi Pak Bogang. Ora nang kene, Jo. Kula mboten takon teng mriki napa mboten. Lho, lah piye to? Tapi madosi Pak Bogang. Lho, lah iya. Jenengan ngertos mboten? Ora ngerti. Nah, kula mau butuh jawaban niku, mboten jawaban liyane. Ngun. Oh, dah menu sih. Dot, meneng ndi le? Pas Jawa pun mriki, Pak. Kowe sih. Wong dipun. Lah kowe meneng endi? Padha paejo.
Jahe kakean kumpul karo bugang dadi ruwet. Mas, ngerti Pak Bugam? Ora ngerti iki, lha ora pamit. Ora itu. Oh, bar tak semproti terus ngilang kok. Lho semprot dilang apa Mas semproti? Panasen dodone nganti abang. Kok ngakak itu? Aku ini golek informasi kok mati guyu lho. Fit. Sang ijo. Apa awak dhewe golek bareng wae? Panas. Mas momoni apa kesurupan to iki? Wah, kok malah udan to iki? Nek udan ngene iki mesti Pak Bugang ngeyup to. Urung karuan to. Iso malah udan-udan. Lho, lha ngopo? Ana awake cek kepanasan. Kan mesti udan-udan to. Udan ini iki penake turu. Lah yo mbok turu, Cok. Wah, aku tak malu turu wae. Kowe kepetheng iki, Dik. Aku nang omahe Mimin, Mas. Oh, ya wis bareng tak pethok nggo heli. Helikopter. Heli kuk kemari. Wes maghrib lagi. Wah, sik yo, Cok, tak bali sik. Kan tak Bugang urung bali. Tak jak lapor Pak RT yo. Oke, sik yo. Loh, Pak. Hatis le. Aduh. Hatis. Alah. Loh, cek kepanasan to, Pak? Adem le. Lho piye to ki? Sebenarnya panasan apa kademen? Adem. Halo. Oke, siap. Anaknya bayi akan meluncur ke sana. Geraknya berpun deh. Mo. Apa dibonyo nih lombok meleh? Alah, panas. Nah, adem kok panas toh? Adem. Jangan tenan kok. Alah, adem. Urip sing wis blasa